iki ngelik ngelak kudune kowe teko ning Tegal iki rak ya nggawa kiriman. Moro ning Tegal wong-wong tok ora nggawa apa-apa ning piye. Sampeyan niku ora usah dadak kuwatir kok, Kakak. Ora kuwatir piye iki ya genah kaliren kok. Lho lha wong aku rene iki mau lak yo nggawa kiriman kanggo sampeyan. Ganti. Lah yo ora tak jere-jere tak jere iki sampe telo. Kok kayak dibuka kayak? Kalau tutupnya satu selama kok. Napa to, Kakak? Rene kowe saiki wis ana ning papan kene. Ana perkara sing bakal tak jangake karo kowe, Kak. Ora apa to, Kakak? Nek Kak. Yen ta sawangi iki wis gedhe, wis pantes yen to koyo omah-omah. Nanging iwo semene kowe kok durung cedhak karo bocah lanang. Apa yo sak tenane durung ono bocah lanang sing nembung seneng karo kowe? Apa yo pancen kowe durung kepengin omah-omah? Pancen bener, Kakak. Masih sakmene iki durung ana wong lanang sing nembung seneng karo aku. Dadi urung ono bocah lanang sing nembung seneng karo kowe. Ono, Kakak. Menawa ngene ana bocah lanang nembung seneng karo kowe kira-kira kok tampa apa ora, Kak? Lha bocah lanang kuwi sapa, Kakak? Ora adoh saka papan kene. Ora sing papan kene. Malah cedhak karo kowe. Yo ta mongko ning kene lak onone mung aku karo sampeyan. Cetane aku seneng karo kowe, aku kepengin omah-omah karo kowe, Kak. Sampeyan seneng karo aku. Lah yo wis pantes ini sampeyan kuwi seneng karo aku. Lah wong sampeyan iki karo aku lak yo ngarepe kaya dene kakang karo adik to, Kakak. Iki apa ya durung genah. Aku seneng karo kowe, aku kepengin omah-omah karo kowe. Ayo wis cetha to. Pengen omah-omah. Cetane sampeyan Aku seneng karo kowe. kepengin dadi bojoku. Iya, Lho sampeyan iku gak yo gojek to, Kakak. aku ora gojek. Aku kondo apa anane, Kak? Berarti sampeyan seneng karo aku iki tenan to? Tenan, Kak. Ini yo Kakak, aku ini bakal ngomong karo sampeyan. Sak tenane aku yo kudu duweni rasa tresno karo sampeyan. Nanging ngapasi aku iki bocah wadon lak yo ora wani nembung kowe dhisik. Jadi cetane tresnaku kok imbangi. Matur nuwun, Kak. Yen to pengen imbangi tresnaku. Mengko aku bakal sing nebas jagung lan telo. Jadi iki bakal Sing lanang buat sing itu orang Iki ya sing nebas jagung karo telo ya iki. Foto bagian-bagian kowe kabeh. Rodon, yen masih mau teko. Lek. Bos, datang bos, datang. Mon. Mampir sani. Oh, enak. Cocok napa mboten? Nggih. Nuwun sewu. Bareng sampean weruh. Sedulur kula kok ngeten lho, kula niki mboten nebaske niki sing kula tebaske niki jagung kalih telo niku. Sing sampean sawang niki jagung kalih telo mboten aduk kula. Gampang. Nek perkara kuwi gampang. Ring sesawangan sing endah. Ayo Mung. Yo lah. Jen sedulur iki rupane ayu. Ya. Lah kok ngene tak goco sisan. Kuwi dulurmu to? Sedulurku Kasturi. sampeyan iku Jenenge Kasturi. Apa? Sing bakune iki kok nebas jagung karo telo untuk dhuwit. Lah kowe sok. Legowo. Oh, legowo. Sing gadah jagung. Sing duwe jagung. Sing. Durung ngerti? Sing ning aku iki monggo aja. Legowo, Nggih. yen kowe kepengin ngerti sapa satrane aku. Sapa ta? Dekase tunjuk biru. Anak bono putu. Onan. Kikil. Sing tunjuk biru. Akeh bondo. Anak bondo putu dhuwit ora Bang BR. Duite umbruk. Nggih, Sak godang.
Iku jagung kalih telo niku kula tawake 7 juta. 7 juta. Gampang mung 7 juta. Ojo meneh wong 7 juta. Lah. Kuwe akeh saka 7 juta tak bayar. Bayar. Ora ngerti. Wis saka 7 juta sampe bayar. Dompetnya baik kan? Ngene ya, Dak. Heeh. 20 juta, 50 juta, 50 juta. Ngerti. Dituku 50 juta. Ora trimo mung jagung, semangka, telo, ning karo karo iki. iya. Siji gawe loro gawe. Bener iku, Kel. Niki mboten kula tebaske, sing kula tebaske niku tanduran kula kok. Yo jedeg jaluk. Jaluk. Lho niki sedulure kula kok sampean jaluk niku pripun to, Den? Tak jaluk ora entuk. Mboten. Tak tuku sisan. Saya malah dituku. Lho niki mboten dagangan lho, Den. Niki menungso kok sampean tuku. Bocah desa niki bulet. Mon pasrah kali kula. Sampai semikir kula pasrah kowe. Nggih. Pripun niku? Cek piye to, Lek? Iya, Kang. Sapa? Sedulur ngene lho, Kang. Wis aku tak bloko, Kang. Saya bener. Sak tenane iki dudu sedulurku. Napa? Iki calon bojoku. Calon bojo kuwi wong berarti kowe wis cerita. Mungkin bisa tak. Desa, nggih desa. Nek legane lak nggih dipun bayar. Kok dibayar piye? Kowe teko ning papan iki mau ngopo? Tawa wae. Nggih. Legen. Ngopo kon ngombe duwe kon Ya bayar? kula niku bakal. Legane kok kula jual. Lah ora ngomong arep mau. Ngono ora tak obel aku betul aku. Jaluk bayaran. Bayaran pas aku mawon. Jaluk duit sing kepel apa sing kepyar? Ayo. Sing gombal mawon, Bos. Ngoten. Tahan awet. Jaluk sing kempul. Canda. Salah. Dun, hei, Banyai. Apa kepyar? Kula wau jaluk duit sing gombal. Kula tak. Bola iki kula jaluk sing gombal. Mati ke. Buat. Ba. Ben. Oh. Ha. Pripun iki?
awene pamanmu ndas ora segar apa. Kula kapok, Sembah itu. kula kapok. Kula kapok. Tambani Kak. Tulung legene sampean kula bayar. Ning kula njaluk bocah kula niki mang tambani. Kowe tenang. Mang waraske. Ya. Ayo. Ayo. Yang tanggung jawab. Nanti ini bos. Wis, tanggung jawab. Sini, buka. Ojo seneng atimu. Saiki aku ngaku kalah lawan kowe. Nanging ojo takon dosa. Besok enterono iki wayah dalem Adipati, Soka Adipati Bupati dan masih Tuani. Ampun, Kak. Boten badhe wani sampe. Ampun, Kak. Sampeyan goyek nek umat. Kula niku malah bocah sing digebuki kalih niku wau lho, Kak. Kula niku sing digebuki bocah-bocah niku wau. Nggih. Rahayu niku wonten sampeyan. Menawi mboten wonten sampeyan lah mesti kula sampun remuk. Niki Kasturi calon bojo kula. Nggih. Lah pripun? Nggih, kulane kula nggih seneng. Nggih, ten. Kula niku nggumun kalih sampean. Melampah mawon menawi boten dituwak ngangge teken. Tandhe kalih tunjung biru lan saandhanipun sampeyan niku kok saged menang. Aduh, leh, kok mau sak tunjung biru? Kula pitados menawi sampeyan iku nggadahi kalungyan. Kula kepengin dados murid sampeyan. Ngenyek kok piye? Pun boten. Wah, aku ki bakal. Sinasa sampeyan iku bakul legen, nanging sampeyan iku nggadahi kalungyan kula kedanan kalih ilmune sampeyan. Pengen dadi muridku. Nggih. Tenang. Nggih. Kowe kepengen dadi muridku. Munggah Gunung Mulya. Bawangan kae Semarang Pendekar Gadunglan sing mapan ana ing Gunung Mulya. Mula saka karepku pengen sukawruh tiba pangerten ana ngarsane Pendekar Gadunglan. Aku bakal janji karo mengko yen wis ana kerampungan anggo kumanyeswa ngarsane Pendekar Gadunglan. Yen wis bali kowe bakal tak lamar, Kak. Kaya ngono. Nek koyo ngajar Sampeyan hati-hati ya, Kakang. Tak teni darimu loh, Kakang. Ora sah dadak kowe ngerti sapa sejatine aku. Sareh lek wis wani nyajak anggonku kowe ngajak patine Manggarani.
kowe bakal tak ketutke dosa Lakon tak langkit paman. Lah kok ora ndeni watak satriya kowe? Yen wani coba bukaan kedhokmu sapa to sejatine kowe? Yen pancen kowe kepengin sapa sejatine aku. Waspadake Manggaran. Kok sumangkian banget. Lho, paman Rangga Pranoto. Nggih. Paman. Manggaran ndi? Rikala semanten nggih kula sambitan tresna kaliyan panjenengan kula mboga tigang condro. Pancen bener. Menika titis panjenengan piyambak lho Dadi paman. kaya anakku. Iki wong kamu kakung. Menawi kula putranipun Rangga Paman Rangga Pranoto lajeng Rangga Puspa sinten? Wong trima sambung, Rama sambung nggih. Pangapuntenipun. Seliramu kepengin ibu lan ramamu nyawiji apa ora? Pancen menawi sedaya menika dados pikajengan kula sageta tiyang sepuh ingkang ukir jiwaraga kula lan ibu ingkang lairaken jiwaraga kula saged manunggal malih. Kaya ngono ya, mrene tak bisiki nggih. Tinjake cah bagus. Paman, sampun sedaya sebagai Lawan patane putra. ngaten iki. Rasane atiku. Muga bae. Ing mengkone bisa kelakon teman aku tanpa lah penyan kile sare kok sare iki kok but enak kapenak Di dijong biru di, dijong biru. Ora karuan. Tunjung biru putramu ning ndi? Ah nggih dolan to. Bocah kok kluyuran lali. Keluarga lali omah. Isine mengujo seneng ngedhir-ngedhirke. Dupeh wayah bupati. Kamu kersane. Lho nggih, lho gada iki donya bondo dienggo apa? Lho panjenengan iki kok ngaten ta muga nganane. Bu. Pripun? Jenenge anak dituturi, dididik becik wae urung karuan dadi apik. Lho kok malah dugong. Diujo. Seneng nek di anak kurang ajar. Mboten kados ngaten kan Mas, kok jeneng ugong niku mboten. Ampun kersane wong ancen putu wayah dalem ana Kadipaten Pati. Ora-orane besok nek tuwa wis ngrasake seneng enome lho ngaten. Lah yo ngene. Jenenge aku iki wong tuwa kakung to. Upamane arep didik anak ora bener wong tuwa nyalano anak, malah aku sing disalahke. Nggih mboten kados ngaten. Pun kersane enten apa-apa bagus kene. Kondi. Kondi. Bulan Kenapa? Enten apa? Jawabnya karena kau dulan. Kanjeng, lah terus lajeng matur kados pundi? Yo, wis. Dulan kon. Olah bali. sasenenge ati kula. Ana mboten ta bagus? Namung ngaten. Sowan kula nampi dawuh saking ngersanipun Eyang Adipati. Nawulo, saka sapa? Saking Eyang Layang-layangan barang to, Nggih? Layang apa niki, Kang? Aku iki anak mantu. Nggih. Upama Kanjeng Adipati-pati ya maratuwaku iki butuh dawuh karo aku rak cukup aku ditimbali. Lah wong maratuwa karo mantu kok dadak nganggo layang-layangan. Bajake kok ganti banget. Lah nggih, cobi dipun waos napa niku? Kok layang-layangan barang karo mantune. Napa kan, Mas? Mangkane Kenapa kan, Mas? Kenapa? pangkat tumenggung dijabel. Aku lan Manggaranti kudu pisah. Dados dawuhipun
pripun? Iki omah-omah model piye iki? Enten apa? Lah wong bojo dikongkon pegatan kok ora susah ora apa kok malah bengam koyo ngene. Lah nggih dianggap boten jodoh kan Ya wis. Aku wis ngerti sae. Ya, ora apa-apa. Padha-padha aku tak jujur. Wonten menapa? Sadurunge aku duwe bojo, aku uga wis tau duwe bojo. Lah. Ora mung cukup kuwi, aku wis tau duwe anak. Lah. Ning padha wae, Enten apa? nalika kowe diterimake karo aku. Kowe prawan kok. Prawan mung arane. Asline aku kuwi mung kanggo tutup liwet. Ya ora? Nggih, Pak. Lah panjenengan sakit Wis cukup. Ora gagas aneh-aneh. Krana aku kesana karo kowe. Teges ing pati ora ana panggonan urip kanggo aku. Bakal tak tinggalno keluargaku, tak tinggalno kowe, tak tinggalno Tunjung Biru, lan tak tinggalno pati. Aku bakal goleki keluargaku sing ilang. Mohon manggat. Timbang dadi rasanane tangga, upama dijodokke ngono, kowe do gelem apa ora? Iya. Lho lah kok malah takon singgung ya kowe sing takoni to, Le. Kira-kira wis padha senenge apa dulu? Iki contoh singgung kali manut nggih. Ya ngono ya aku mau sing wae. Ya piye Kasturi? Kowe gelem apa ora? Yen tak jodokke karo Lesmaya. Kula dadi bojone karo Lesmaya. Iya. Lah wis ngalor ngidul gandeng renteng sak omah prawan gedhe karo Joko gedhe dirasani tanggane, Nduk. Dipun aku mboten napa-napa, kula purun. Nuwun. Monggo. Aku jaluk ngapura kalau sadar. Nalikane aku lunga panjenengan ngarsane Pendekar Gati Melati, aku tanpa pamit karo sampeyan. Lan aku jaluk ngapura kali sampeyan. Lah kono kok ya ora pamit to, Le. Lah iki mau kok terus eling omah kok bali. Wis ana kerampungan nggih kula manyesuwun ngarsane Pendekar Gati. Malah tiwas beneran Le bali. Malah kaporo sadurunge aku manyesuwun ngarsane Pendekar Gati Melati. Aku nate janji karo Si Adik Kasturi. Si Adik Kasturi bakal tak Tuh kok ali-ali. Kok pinter. Kok ngerti to Le kok kali. Ayo mesti wae gelem ya, Nduk ya. malah mboten namung ngali-ali. Si Adik Kasturi uga bakal Tak tukokke jare. Walah yo mak beneran. Nek dienggo sok yo yen anu mantu ngene lho Le. Ora kabar apik iki. Kakang sewu. piye? Iki wau kok sami nglemak nek wonten apa. Lah, rembug iki adimu Kasturi karo Kakang Lesmaya. Kakang semono kali Kasturi. Bener iya Le. Wonten apa, Mbak? Kasturi iki kakak tak jodokke Le. Jodoke kali sinten? Oh, karo Kasturi karo Kakang Lesmaya. Kakang Lesmoyo dijodoke kali Kasturi. Iya. Kasturi. Kowe dijodoke karo Kakang Lesmoyo kowe gelem. Kowe gelem apa ora? Lakoni Kasturi.
iki aku. Aku wis dudu sapa-sapa. Aku getun mergo biyen aku sia-sia karo kowe. Mula aku nganti goleki kowe. Menawa kowe gelem aku kepengin bali urip karo kowe, ngiras pantes aku nebus dosa. Ya wis lakon sing wis ora usah dieling-eling Kakang Rangga Puspaka. Sampeyan bali kumpul karo anak bojo aku seneng kok, Kang. Aku kangen kepengin ketemu Mas Mbok. Legowo, kene lele. Tak kandhani le. Kowe lak durung ngerti. Wonten apa, Mbok? Sapa sing teko iki? Sinten? Kudu ngerti, ben ngerti iki wong tuamu, Bapak Rangga Puspaka le. Mangkene. Lho, kowe wong tuamu kan bapakmu le. Sampeyan ora usah cedak karo wong kae kok. Lho kene ya. Aku wong tuamu sing kerja ragamu kok. Aku ora dhewe wong tua sing tumitake kaya Rangga Puspaka kok. Aja kaya ngono le. Wis le yo sing Puspaka. Kowe manungsa kejam manungsa wengis karo Rangga Puspaka. Mung perkara derajat pangkat ilmu wadon ayu. Satamah kowe lali anak lan bojo. Ngendi dununge wong tua lan tanggung jawab karo anak lan bojo Rangga Puspaka. Sampeyan meneng kok. aja kok pecokan ngomong-ngomong karo bapakmu wis le. Nanging piye-piye aku. Kowe tetep wong tuamu. Piye-piye aku ki bapak. Nganti kutik jagat, aku ora bandaku kowe wong tuaku Rangga Puspaka. Upama kowe ngono, kowe ora salah. Sing salah aku, sing salah bapak. Ya wis aku lega-legowo. Aku wis trimo. Aku bisa weruh karo Regina. Bisa ketemu karo kowe aku wis marang. Dene legowo ora gelem nampa karo aku tak lunga. Lah becek semingil papat kene lho. Wis iki wis sakne anak. Mung sadurunge lunga. Aku njaluk ngombe, aku ketelak. Cipoke banyu le bapakmu melek pengen ngombe le. Cipoke yo, Kang. Kakang Rangga Puspaka sampeyan aja lunga yo Kang yo, aja lepono ati. Pancen watake legowo lan semono beda banget, Kang. Sampeyan rene, Mbok. Cipoke banyu bapakmu le. Kene iki daripada ngombe. Iki baru panas Rangga. Sampeyan meneng ae kok. Aku bilang aku banyu panas kok. Kowe sing dirasake sipok. Arkane sipok keserap aku banyu panas. Nganti ra ngerti biar jagat gara-gara kowe. Kok tapi patah. Aku ora iso nyawang apa-apa. Ayo wis pas kok. Rangga wis pokok ae wis. Sampeyan. Kalau ngono legowo ora aku bakal melu bapakmu. Sampeyan iki wae, Mbok. Sibuk. Sampeyan ngene wae kok. Sibuk. Sampeyan ora karo-karuan iki mau jane ana apa iki? Mentas wae ono tamu, Kang. Sopo tamune? Rangga Puspaka. Bapak kuwi legowo. Ora. Lho, yo aku ora dene wong tuwa sing tumidahe kaya Rangga Puspaka. Aku kalau sampai ditundung minggat, dipiloro kaya ngono. Wis to. Sing dhisik yo ben dhisik. Lho, ndur saiki yang ndi Bapak? Tak tundung minggat. Loh, kok tundung minggat? Legowo. Kok kaya ngono tumindakmu legowo? Apa kaya ngono kuwi entuk munggonmu meguru? Wani karo wong tuwa. Nanging aku tumindak kaya ngono aku sabelut karo sampean karo sibuk, Kang. Ora kowe dhewe sing lara atimu legowo. Aku go apa kaya ngono kuwi. Ya wis, yen bapak ora mbok akon, akonane aku dhewe. Kakang wis ora. Kaya ngene aku sabelo karo sampean, Kang. Aku sabelo karo sampean kok. Nanging padha nyalahke karo aku. Nanging aku kelingan karo tembunge kakangku semono. Aku ora bakal ono ning jagat iki lantaran bapak Rangga Puspaka. Malah wis tak siyo, tak tundung minggat. Sing aku dosa. Rangga
Puspaka! Nasib apa tua-tua kok dadi ngene iki. Aku ora dadi guyon. Ngene ndek nom nakalku kok tak entek-entekno yo. Ina. Aku ning kene nak. Iki yo, ning kene yo. Mateni wong iki kan nek magrib gak iso bar iki. Wong loro padha ra roh. Wes. Nak diseneni anak-anak. Wis tuwa aja kakean pikiran. Ngene iki lagi mikir sedih oleh am karek cilik ngene. Iki ora apa kok, Kak? Apa? Lengen kok. Lengen. Cilik. Ning Aku tak lunga sak pakan pahra. Apa? Aku wis moyo, Pak. Aku aja kepriki to, banyak mentolo rupane ngene kok. Ora, Pak. anak sing jenenge Lesmoyo. Sing gede. Sing gede. Gak sing ngamuk aku. Ora mau legowo. Aduh. Moyo. Kowe ora kaya Jawa sing ora gelem nopo aku. Sampeyan tak tampa bareng-bareng urip karo Sindro ya, Pak. Rangga Puspaka! Wes pateni lah. Tinggal urip kene kok pateni lah. Lek legowo gelo karo aku, ki loro atiku. Mergo nalika cilik kowe tak sio-sio, pamane kowe dhewe njaluk patiku tak parah. Mateni. Legowo jaluk ngapura karo sampeyan kok. Tegese kowe gelem nopo aku. Kowe gelem nopo aku. Sampeyan rasa kuwatir, Pak. Nalika semono aku manyiswa ning ngarsaning Pendekar Batu Melati, aku duweni kaluwihan, Pak. Mbok menawa kaluwihan iki bisa nambani sampeyan lan Sindro. Ngono le. Nah, yen iso nambani iki lho mbok tambani sik dong. Sindro, Piye le? Ben waras Sampeyan tak kandhani, Mbak. Waras, Mbok. Mbak. Piye, Mbak? Bisa nyawang aku, Mbak. Loh. Mbak! Wis mari, Mbak. Aduh. Ayo bali, Mbak, bali, Mbak. Aku iki ora mau tambani, Cuk. Lah iki bapakmu piye? Bapakmu tambani sisan regowo mesano. Tambah mijeh ta ora? Pak. Tambane isih ning sithik, Pak. Alah kok sithik kok dak melek sitok. Malah ciri. Lho sampeyan ora weruh ya lagi wae kok, Pak. Malah ciri. Tambani mesano Mantep wae. bapakmu. Waras, Pak. Ya, Kang. Serah. Urung e. Lagi anu meraso. Pak, sampeyan kon ro. Tambane Melek kowe apa? tak Pak. Loh. Padahal. Urung. Lah iya mulane. Surup teng. Surup iki mendung sisa. Wis ora anak amaku ta urung, Kang? Heh? Wis moyo, Pak. Iki sing semoyo. Iya, Pak. Rupane kok elek. Urung mari, Pak, sampean. Legowo, Pak.
padha gantenge sing elek bapak. Lho kok ono cahayu. Calon mantu, Kang. Kok iso. Calon bojone Lesmoyo. Andene ayu ndak arep ngarani elek no. Iki calone sapa? Calonku, Pak. Lah, mantu. Heeh, Kang. Ya. Ngene-ngene. Ya iki sing jenenge lakone menungsa urip, ana elek, ana apik, ana salah, ana bener. Salah sing tau tak lakoni, muga-muga anak-anakku kabeh dadi wong sing bener. Elek sing tak lakoni, anak-anakku muga-muga urip sing do bener. Sing apik wis sekabeh dosa lan luput ayo padha bareng-bareng ditubur ana ing bumi ning pangapura upama bisa tukul saengga ana wae ben nukulake woing karaharjan woing keselamatan katentreman wis surup surya ayo padha mulih bareng-bareng iras pantes tembul bejo wiwaha andrawina tentreming kiwarga Pagelaran bakti kincana